Assalamualaikum Lur. Selamat siang. Ajak lalen mancing. Nek ora mancing mau kerungket. Kayak tanggane nyong ya. Kerungket. Sebenarnya bocor apa ya? Masih ya. Tawus. Ngopi be ngantekan sangu kan ngumbah. Yo mancing yo. Dina siki mancing apa bro? Dina siki mancing bogok. Kayak mancing. Cair. Cair nih lah. Gue sampingnya ngarong baik. Gue awas jan lah. Nggak kopi dewekan maning. Pancen. Kayak kopi ini dewekan maning, Jan. Ora nawar-nawari jajal mengene, bro lah. Hei. Jan. Wis yo, lanjut. Yuk. Kenging, Pak. Hah. Jan. Alitik lah. Lauk naon di? Air. Cair. Oh, kojona mah geus turun euy. Mantap. Oh, nyatu sok. Sok. Pake naon eta hurang apa? Hurang ieu mah. Ah, sing kenging-kenging, Pak. Ah. Mana kenging nak? Ya. Lah, sebenar. Bener tuh nang sebara ekor. Ya, ya dulur ya dulur jauh ya. Di Banjarsari ya. Aduh. Pakai lukutnya. Lukut. Jos lah. Sing hasil lah, nya. Iya, iya. Dan menang tuh baru dapat berapa ekor. Oh, lo bancan sih. Wih mantap bro, cuma ningali ah. Wih keren, mantap. Jos lah guys, mantap. Yo, tah, iya nggak suhu, iya masalah mancing nih. Suhunya, Jos. Yo, Jos, sip lah mantap. Nuhun Kang. Mumbul apa nek? Oh, usulnya kayak tapi mbok. Uli pira. Jajal ditelang lah ya. Lah. Oke. Oke, bro. Oke, putra petualang arep ndeleng uli e. Kakange kempropyo kora. Wih. Ngeri mbok we. Angkat lah, kok dipoto. Gue. Iwa kembok. Gue pancinge, ke pancinge ora oli 500 ke hijine. Iwa nek iwa, aduh, jos lah kok ke. Oke, terima kasih, Wa. Gue uliye top marko top. Gue palonge, Bro. Palonge mah cilik tapi iwa ke. Tiada lawan lah. Nek mangan mah. Iwa apa yang gede-gede banget. Lawan. Nah kene? Bawel kayak ini, Mbak.
teknik lur embalang pancing garong kayak gue, bisa kan ngisor, bisa kan dubur. Nah sing ora paham bisa nyantel lang gulu lur, ndarane kuping malah bisa. Gue pancinge nganggo joran 4 apa 5 gue jorane. Gue perlengkapan yang pokoknya orang camping gue pra kurang-kurang. Papake kan dipakri kapak? Oh kan sudah harja, berarti pada kalau tanggane karo nyong ge gue. Pancinge ciro lupa ban 7-8 lur pancinge gue bok. Ora oleh kebangetan sulake urung, Mbak. Endi sih? Oh gue dijajal lur. Disepil ulien jajal bismillahirrahmanirrahim. Wih. Linu lah ndelengaken lah. Tembok pancir ulie babon kape lur. Lah. Oke, keutamaane nek mancing karo pancing garong, lur. Sing genah hari empan ora terlalu puyeng, boleh mikirna. Wis mikir empan puyeng, ora mangan tambah puyeng parameke gelem tok. Patang bet nek kayak kan ora. Iya, Mbak. Hei. Pengen apa, Bro? Halo lur, ke daerah ini, daerah inyong lur, mau pengen nyepil daerah inyong, daerah Bendungan Menganti, desane desa Pasung Sari, kena-kena rata-rata mayoritas balong kafe lur, pada dipancingnya kayu kue, mungkin nang kanan-maning dia pancing omprengan, nang sing rompulewu, nang sing dimulasewu, nang sing selawewu tergantung iwake lur, oke, sepilih waksing bawak kue mancing gue. Mantul dengar wih babun-babun guys, pokoknya babun-babun lah ya, orang nyacat pokoknya ya, senajan mancing mesti dina bayar selawewu mau naruh domain yang bojone gak iwak semeno ya dari orang domai wis kayak gimana ya, pokoknya ini karena takon-takon tulis bayar nang komen kolom komentar, oke okay? Info selanjutnya. Wes tong arep lanjut mancing maning. Lur. Lur, kurang seru lah. Oke, sing jenenge coklat ge kayak iki ge. Jenenge kopi coklat. Anak kopine ya coklate. Ge sepil kopi coklate ini niku ge kayak iki ge. Ge sing wis diklotoki jerone putih kayak iki ge. Ge sing isi telas ge kayak iki ge. Delong dicukut. Eh. Ge sing isi telas. Kayak iki nek dipe garing sekilone gelem tok 30.000 lur. Paham apa ora? Nek ora paham takon-takon bae nang kolom komentar ya. Nek sing butuh sih, nek sing butuh. Sing butuh langsung mengko ditulis nang kolom deskripsi ana pokoke. Arep butuh pirang ton cincinane coklat. Oke, tapi wis mateng kabeh iki. Ge ana sing mateng, ana sing urung, ge sing iki contoh ge sing urung mateng ge. Tapi jerone bisa di dadi. Bisa, bisa ge sing jerone bisa dikanu ge. Sing penting wis ana mandanana kuning-kuninge sending iki ge wis mateng. Bisa lah ya. Hmm. Ge sing iki ge. Contone ge kayak iki ge, platokna ya nene ya. Tak. Tuk mencek maning. Ora apa-apa lah ya. Mencek enggak. Sing penting sing daranu jerone iki. Eh, kowe kayak iki lur. Eh jerone lur. Eh. Hmm. Eh putih-putih kayak iki kowe. Ke sing jenane kopi coklat. Bahan coklat ngerti apa ora sing nang eh. Oh iya. Wis? Wis. Wis lah. Pok legi apa ora kewan? Hah? Legi apa ora? Legi manis sing jenane coklat nang dadi manis legi. Jajal dipangan. Hah? Pangannya enak lah, tapi domennya pura ora lah ya. Hmm. Legi lur, rasanya enak, wangi. Mayoritas nang kene pada nandur kopi coklat nang khususnya nang daerah ngonku. Budidaya kopi coklat. Ya nang kopi ini ya nang coklatnya mantap. Thank you.
mancing mondar-mandir raude niki diperintah nang buyunge kon budul-budin ke budine lur budine ramane nyong nggih mbuar uga kaya apa. Budin tok ya bro. Iya kok. Budin tok. Budin-budin gue gawe leper. Gue digoreng. Gue dibakar. Berarti kan budin-budinnya dibakar apa gue digoreng? Gue digoreng kalau dibakar lah. Oh iya. Digoreng ya dibakar ya. Oke apa matangnya cukup? Ya kan ake mau. Oh iya. Gue mabar lah ya kok ngomongin lah ya. Iya gue. Aku rata-rata pada budidaya budin. Budin itu termasuk makanan pokok. Bersih disit lah, bersih disit. Sekilo nih kira nggak bisa tengah. Bersih disit lah lah. Hah? Hasil langsung pokok-pokok. Man dia gede lah. Orang kalau berjumpa deh. Orang. Ini digali. Aja kayak gue bersih disit lah beberapa pokok-pokok. Ya bro, pulangnya corok banget bro. Tuh kan. Bersih yang kok dibersih nang rumah, dibersih ke pinggir. Iya, minta gawe ini maksudnya mantan. Ini dikerok kan? Kerok sih, kalau ke pinggir jadi orang terlalu kotor banget bro. Kotornya orang kalau kulitnya ini boleh goreng di chatting gitu nih. Angel, angel tuturanmu. Emang ini angel baik ya, anaknya siapa sih? Apa sih, wedi biasa? Mesti kok. Telung tahun nang Banten padahal lho. Adol godong. Dari rongsok. Masih udah ring peso lah. Gede banget ya. Hah? Gede banget. Ki karo ki karo karo ki karo peso ge dicupil. Peso nih ge. Wong ora persiapan banget ora bener-bener jan. Ini kuas ngora persiapan. Ini enggak peso rek. Lah wong yo kan kan sama kan wani persiapan. Oh iya. Ya nunggu ato-ato. Kok tambah kepengin. Iya. Pahit ora sih? Ya. Oh. Ya nek dipangan karo iki ya pahit nih. Goreng disit bumbune ya ora lah. Urung genah ya iya. Ya urung genah. Salah. Dia sing ngisi lompok. Dia sing mantan babon. Nek sing ngasih nomplon. Jon. Iki tuwa nang wit. Tuwa nang wit. Tuwa aturan. Heeh. Oke. Sekresek mbok, Bro, kayak semene ke. Kuwi nek nang kota tuku ya, nang kene ya ngemet, untung kuwi duwe kebon. Ya seorang-orangnya nang nek nang kampung kan ora duwe duit asal duwe kebon, duwe butin ya wareg. Tangganen jeluk dinei. Coba lamun nang Jakarta anu budin gajel be digodoki bae. Nang kene gajel kan ora kanggo. Mulai enake urip nang desa kan nang kampung kaya kiye gue. Weh, godong budin mau kepengin ya tinggal ngemet gue mbok blarah-blarah arep pirang kilo lah. Wes oke bro, oke sih jenangannya jambu bro yang ngontu bro. Oke lor, jambunya lor. Enak-enak banget, lagi banget, mantep. Sedikit. Luar biasa. Kameramen dong. Oh. Kameramen disiksa bro atau mangan.
Biren mangan jambu. Penak urip nang kampung lah ya. Ya mangan, ya ngepet, kayak bolongnya madan serakah temen apa nurung madang apa kepriwe ya. Posisinya angel tapi karo mangan. Genae mau kali panganinan dhuwur ya genae. Wis bok lah. Wis. Hah? Pancak kepriwe? Arek kerangkange, Dur. Tapi kerangkang apa ora? Jambu ini gue. Udah akhirnya rong kresek bolangnya jalan. Pokoknya pecah pamaring berita numa ya milik kita bersama lah. Pedes ya? Pedes? Siapa lu mau telur pedes? Telur sing ngira lagi ngomong telur. Telur? Telur puluh mbok. Ora. Telur kilo. Telur kilo. Telur ton. Telur biji. Wih lah, cakep buketan pedes bro. Tambah mani jambunya lah. Wih sih lebih pedes omongannya tanggane ya bro. Iya iyalah. Wadidaw bok emang omong tanggane mah. Yuk lah ge sekat dikit ge ya. Ke lur, lotek lur. Lotek kado sayang jambune ki mandan kae iki kowe. Lotek nang pinggir kandang sapi, wih jos banget lah. Lotek nang pinggir kandang sapi. Sapi dok. Sapi ini mbok. Ora kurban ge delamane ge.